Assalamualaikum. Ayo sinau bahasa Jawa bareng-bareng. Jangan khawatir tidak bisa ya. Ibu akan memberikan bahasa Indonesianya juga. Dino iki, bocah-bocah bakalan sinau babagan tembung aran. Hari ini anak-anak akan belajar tentang tembung aran. Tembung aran yaiku jenenge sakabehing apa wae kang dianggep barang. Tembung aran adalah kata-kata yang kita gunakan untuk menyebut benda-benda di sekitar kita. Sing kalebu tembung aran yaiku jenenge wong, kewan, tetuwuhan, papan, panganan, lan liyan-liyane. Yang termasuk tembung aran adalah nama orang, hewan, tumbuhan, tempat, dan makanan. Tulodo, jeneng wong contone Deansa, kewan contone kambing, tetuwuhan contone wit jambu, papan contone Sleman, panganan contone bakpia. Coba saiki golekno contoh tembung aran liyane. Kalian bisa mencarinya dengan bantuan orang tua juga. Alhamdulillah, sinau sing sregep yo. Wassalamualaikum.